gitarmu dan kepujianmu, kritikanmu gaya motivasiku, ejenanmu tanggap semangatku, supaya aku iso luwe ape. Ora segampang tangan tiwale, arep putut aku butuh jempale dhisik. Jadwal manganku mung seminggu pisan, iku yo kebejan ono wong kang jatan tengen ono gas jiwa yo kopling ora tak gagas karo sing gedhek. Iki uripku dudu uripmu, bebas komentar. NGECEMU SEMANGATKU.